man-matan wae reng. Iya. Sing nonton ming kari rombongane dhewe kok. Ah iya. Ora apa-apa. Ah iya. Sing slow-slow wae, mat-matan-matane. Ah iya. Iya, selo wae ya, Gong. Mau sore wis di anu kok. Apa mau gubuk asmara turut apa podang kuning turut gubuk mau. Iya. Ora apa-apa aja lara ati aja kecil ati. Aku nek sing grubyuk ngono kuwi seneng. Ah iya. Bonggo malah bonggol. Ah iya. Ki sowan nang omahe dhewe Gong Mingan. Heeh, wis ora ado-ado. Iya. Mula aku mau rene ya wani motoran. Oh lah iya. Motoran aku. Ya ora apa-apa kok, Gong. Heeh. Iya. Pisan ngaret iki engko mumpung isih peteng kuwi ra kuwi tegalane wong-wong kuwi kalonjono tok dhuwur kuwi. Iya. Apa kowe tau jajarono to? Weh lah diomongi kemah nang kene kok kowe iki. Engko pokoke Pak Parjo nek wis setengah telu kae medun. Apa? Njipuk arit nang bronjongku kana nggon matar. Ora sah disah olehku gawe arit ki saka untu begok mbiyen. Dadi ora sah disah, disah pisan wis kanggo 20 taun. Landhepe. Iya. Untu beko. Untu beko sing tok maksud ki ekskavator. Ekskavator ora kok dobleh. Sakake ora napa-apa kok. Digawa. Kowe ora begone, kowe malah trontok, setom kowe. Ha iya. Gilesi dalan. Heeh. Iya. Yo nembang yo Ran yo. Ayo. Tenan. Anu pepeleng mau Reng. Oh ya, iki wis transfer sak yuta, Gong. Heeh. Tembange rak loro to. Heeh. Sak yuta ki tak nggo nabung ning sinden. Weh. Nah sindene ngarep-arep sak yuta ki mlebu kas sinden kabeh. Anggepe yoga ora dinaik kas ngono ya. Kas yoga mengentek tak silah-silih wae kok. Ya arep tak balekke ning ora apa yoga. Suwe padake ngarepmu kuwi po aku. Nyilih 4 yuta ya tak balekke sewengi wis dadi. Lah ngarepmu kuwi 700 dindende 3 tahun. Aku ya 3 tahun minimal. Wis aja ngrembug utang, Gong. Wah, ora dirembug piye kok ora iki utang iki digawa mati kok. Wah iya. Ya. Ada wis totale anu 1.300.000 pisan. Wingi karo sing pas aku nang Bantul kae mulih aku nyekeli 100 kae klebu utang kae. Wis. Nah iki sing ikhlas. Ora guyon-guyon. Ya. Ora ngrembug utange kanca Reng. Ha iya, ora apa-apa. Utangku dhewe yo akeh. Dibawani. Sing bawa sapa? Aku wis suwe ora tau krungu suarane Inces. Weh. Heeh. Sapa, Gong? Mas Adi Waluya. Oh, jenengan nganggo suara wedok, Mas. Engko bar iki, Mas. Ya. Nah, tiap ngisi lengane neng pom no kowe, Gong. Heeh. Di Mas Klimen mau. Wah. Mas Klimen Supali. Sik Mbak Niken. Klimennya mana? Nembe klimennya mana? Ya tersembunyi. Ayo, sepil. Goleki kok klimennya. Ayo. Heeh. Bagak sak tuli tomel Agus. Nyuwun sewu.
sajak bingar-bingar ngabar-abar citranipun Ndara Janaka sareng rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Lha enten napa, Den? Enten napa? Napa sing diraoske? Sajak sampean seneng. Nggih, Gus. Wah, kula nek nyumur Pindara seneng ngeten iki kula ya melu ces. Nggih, Den. Wah, mula kula ya wantun lungguh nyaket teng wingkinge panjenengan. Mergo nek panjenengan remen menika kula nggih remen. Ha ta, Gong? Rapate iya. Kowe kok ora tau kompak to karo kakang-kakangmu karo bapakku ya ora kompak. Aku ono seneng. Ana rane udet gunane apa? Wo ayo. Kowe iki kudune bersyukur, Gong. Ngapa? Iso suwita Ndara Janaka kuwi wis alhamdulillah, wis kanugrahan gedhe kanggo awake dhewe. Ning jaba kono akeh sing nduk kepengin suwita ngersane Ndara Janaka ora kelakon. Awake dhewe iso caket iso akrab karo Ndara Janaka. Lah wong jaba-jaba sing do pengen suwita ngersane Ndara Janaka kuwi pene belum tahu aja. Ora ngerti wae apa to. Ya. Kelakuannya kayak gimana udah, buset. Wis sendiri nganti gedhek terus. Ah ngopo? Ah ngerti dhewe. Heeh. Nek kala mangsane aku sok ngilangake nderekke Ndara Janaka lho aku. Weh, alang. Dadi ora kok mergo nyingkiri mendeng ki gak. Mesti aku ki sering gua diajak sama Ndara Janaka. Iya. Lah kelakuane Ndara Janaka piye? Wes. Enggak karuan dah. Bagong wonten dawuh. Mrene ya Bagong. Alhamdulillah. Ngeten iki lho, nggih tutup mulut ta. Iya. Nyotak paringi. Pripun? Bogem mentah. Trembelannya ya. Sama orang tua kurang ajar. Bener-bener gue sumpahin lu jadi orang sukses. Ngarepmu ki piye to, Gong? Kakang Semar. Pripun? Dina iki ingkang wis tak tetepake. Nggih. Aku bibar mandhap mudhun sowan saka ing pertapan Sapwarga. Menganggak aku arsa nglamar para Srikandhi mergo nalika semono. Aku lan Srikandhi wis kencan semayan nalika Srikandhi meguru manah ngersaning Janaka. Senajan to aku ora ketemu, nanging mbiyen aku nyekseni rusak ing taman Mairakaca ingkang dadi kelengenaning Wara Srikandhi Kakang. Mula samengko bakal tak bangun, Kakang. Mareka den prayitna semurine eka balik titiyane gandaya Trisanya purnama sasi Welah mula dimula. Ini kok ditindingin 6 ya? Ngapa Bagong? Jebul sing gendher karsa sangli. Sing digunakake pakeme pakempalan. Ha iya. Kakang Semar pripun? Walik ngetan meneh. Nggih. Wis kanca-kanca namanine tetep ngetan. Lah ngaten kula malah melu seneng lah engko kula dherekke sakniki Ndara. Mulat mara sanyarjane sementara kang kemen mungsen kasrewanding kae mungso. Ayo Bung ayo.
wasra sesumbar mawa lindhu bumi kunjing kumaludha kuntara gatuk mengke riyen Ndara Janaka Kakang Semarwi anggene sampean tumindak kok wau seneng kok sakniki dadi ringut wau remen kok sakniki dadi kaya wong murina kaya wong duka niku sebabe napa Kakang Semar pripun jroning penyawangku nyumurupi guruku dhewe bakal nggonjak marang calon garwaku Wara Srikandi. Sinten gurune sampean sinten? Bapa Durna Kakang. Lah apa bola-bali tak kandhani ya, Dik, ya. Ora marake tratapan. Ora pung-pung. Pripun? Begawan Durna arep nyarusiku. Sik niki kanten perkara. Ngapa, Gong? Sing genter kuwi arep diservis ora kowe? Arep servis piye wong dhewe ora mbayar kok. Njaluk diservis lho. Pun. Nah, mengke rak dipikir kalih mlampah mboten usah digawe nesu kaya ngoten niku. Yewang Candra wis kumlewang ing imbanging cakra wala iki gampang rebab tuminggat kabeh iki karepe piye wayahe wis kagaten jeng rame swaraning satu trung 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 wes bubar wong tuwa kok polahe werna-werna sareh nggih sareh kula niku kesore ra betah ngampet guyu lho paman janjanipun niku ngerti wong tuwa kok wah polahe jan marake dugap-dugap tenan kula aturi sabar nggih kula aturi sabar panjenengan menika Nalendra nggih pripun Rama Prabu pripun kados pundi Rama Prabu oh alah Durna kados pundi kowe kuwi rekane nggawa rombongan pangiring pangrawit saka pertapan wing saka lima lah kok blawur ya gone tuwa-tuwa ya gone tuwa-tuwa pekok-pekok Kakang Prabu Baladewa mbak sampun ngina dhateng ingkang rayipun Kumbayana ora ngina piye pira tok bayar pira ki wong sijine tok bayar pira 500 rugi nek aku trimo nanggap kaset.
Kula aturi sabar lho nggih Paman Prabu. Ah, Durna kaya werna-werna. Durna, Wonten dawuh Rama. kowe saka ngendi? Kowe tak dawuhi, kowe disuwuni pepanggil reruba dening anakku Sri Kandi kinen bangun Taman Mairakaca. Lah kok kowe bali sowan mrene? Kula badhe nyuwun itipali lah. Sebabe Awit kula menika kula wau kisah saking mriki kula lunga tapa. lunga tapa golek nomor. Mboten kok Prabu mboten. Kula menika ngupadi sih wilasaning Gusti. Ngrakit tenaga, ngrakit kegiatan. Oh ngono. Inggih. Naknan mekaten. Banjur karepmu? Kula nyuwun dipali lah, samangke kula badhe miwiti anggen kula badhe bangun Taman Mairakaca menika. Ya, Durna anakku, mantu. Kaya ngono kaya dipengestoni lho. Mboten ngono kajengipun lega. Ya, Durna tak pengestoni. Yen pancen kowe lahir batin kelawan tresna kelawan anakku Sri Kandi, bakal sah sinampurna nggon mbangun Taman Mairakaca. Memuji ingkang sae-sae kemawon Rama Marasepuh. Nyarakak sak lencenge. Pandhita Kinarya Wangsit pindha kumbang isep madu sarining tawang medharna ngilmu kang sanyata. Saiki wis ora kok. Lole kentos karo gembal manyar-manyar. Duk nang jungkel wana alas dadi wana Dik Sri Kandi, Sri Ndang Balia Sri. Ana wong ya kemawan nang kene ora lunga-lunga wae ya batobat. Mriko penemban Durna. Aku Cahayu Didik Kemas. Bubub. Sayangku cintaku. Garwaku. Tetimbangan ing atiku. Kados pundi ya sing dadi nyatane wae. Menawa dipun Taman Mairakaca ingkang sampun risak dening Prabu Junggung Mardya. Iya Cahayu Didik. Tak pinangkani. Minggir sike. Aku tak emah sing asamun aku tak mantek aji. Taman bakal bali kaya wingi une. Nek iso tak suwitani uripmu Begawan Durna. Yakin isa. Salam. Sili begitu apa? Edi, sili tengah. Kita ketamplek ketemu gedung, kendang, kecintir kali Bengawan Solo, Purba. Terus ada Sajam Yar Jalur. Lagi Wijaya, Tri Purwanto Ipung, khususan Luki Tuyandaka khususan Kaliari Prabowo khususan Kusuma Kali Sejati khususan Sulis Branjang khususan Eni Avinto salah aku sedaya sami lancar angan setunggal punapa amin
khususan Tarni. Khususan ku khususan ngatilah. Iku ora apa-apa. Duwe Kapurnama, Senatryatmaja. Salam. Damar tralala. Parjo Suwarna Pardi Kucing. Aji Waloya. Nalika semanten ngeningaken cipta nenggih Sang Tapa Begawan Durna Pardi Kucing eling pandhita buntas kawruhe ya sedakep saluku juga nutupi Babanawa Sanga ngeningaken cipta tingkem kang netra ngrapal mantram sakti Sang Tapa Begawan Durna Nira Parjo Suwarna Anggi Serana Niken Supratin Yanti kelawer. Nalika semantel katingal wonten prahara ingkang mijil saking sarandunging ganggu. Nalika semanten anempuh wujuding Taman Mairakaca perandening sakmangke eling-eling pandhita awatak Angkara Budi Candala. Nalika semanten cabaring damel Sang Tapa Begawan Durna kagiat kadoro kasan. Salam khususan Parjo Suwarna. Sikit Rinugraha. Laruta sangking gudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Rama Prabu Batope itu Rama Prabu kados pundi walah dalah mbok menawa pancen Durna ora lair batin nggone tresnani marang Siwa Atmajaku Wara Sri Kandi nggih Cahayu ikhlasno mbok menawa ing mengkone bakal ana wong kakung ya priya ingkang lair batin tresna marang Atmajaku Wara Sri Kandi. Sri Baladewa Narwati Twinaris swara Kresna kang langkung tresnanira Kresna kula Prabu lah kok ngantos kelumah-lumah nggenipun gumujeng ngantos ora sata tirake wibawamu ki gedhe kok wah aku ki kemekelen geguyu Durna liripun menapa wah Kresna pripun Durna kuwi pancen bener pendhita sekti kalintang jaya ing parang buntas karuwe ning ora ngelingi yen to dheweke nggone bakal bangun Taman Mairakaca kuwi isih kebekan watak Angkara malah Taman Mairakaca dadi kobong geni murup Edian masa iya wah aku saka keduan nyumurupi mudhar Durna kan mudhar tenan Durna
geni mulat-mulat nempuh awake Durna kaya mercon kae. Durna mencelat mbuh tibane. Kersanipun kados pundi? Lah ya wis aku marem. Nuwun sewu panjenengan marem nanging kula kuwatos. Kuwatir sebabe. Kuwatir sebab menika wancinipun sampun surup surya lho menika. Kula suwun sedaya kemawon jejagi kawonten-wonten Praja Negaring Pancala. Oh ya. Lah monggo sami kundur wonten patengganipun piyambak-piyambak. Ya wis Kresna aku manut. Nggonku nendra aku tak ngedhep Kyai Nenggala mbok menawa mengko ana bangsat-bangsat sing arep gawe cilaka karo uripku, uripe kadang-kadang para pendhawa ingkang mapan ing Praja Negara Pancala. Jojok telake. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanggeng bokor kencana ora ning negara Linggapura ora ning negara Pancala kok akeh wong gawe onar. Engko saiki ana ratu turu ngedhep linggis. Lho engko sik ning atase mung sak wujud linggis wae lah kok dadi mencorong sumunar tejane kaya ngono. Wah, lah kok kesengsem aku tak colonge coba. Sinuwun. Pusakamu apik. Apik no gawean kajar kok. Oh Ngono ae ya. Umpama tak silih sawetara piye? Sawetara. Iya, Ora didol. ora tak dol. Ngono tak dol. Ngono sama piandhelku dhewe. Iya sinuwun ya. Nah, narata silih nyon silih nyam. Nah, niki jan penake turu kok ora. Dian Ratu Randi Wibawa paran ya wis kelakon tak sirep tak colong pusakamu. Ana wong ngomongan. Lho. Edan bangsa ndi pusakaku? Wah, iblis lanang manis manis jajalanan. Sapa wani nyidra pusakane Prabu Baladewa? Hei, Nenggala sapa sing wis wani nyolong? Mungsuhe aku, Barat. Iblis lanang menungso ora tataran. Manus maning jajalanan. Pusaka ampuh pamune satru sekti. Tamake gunung jugruk segara asat. Lah kok dadi dicolong sak gleme dhewe. Ayo menungso.
menapa sampun wijik pasuryan? Cuci muka. Inggih. Ah, Kresna edan tenan. Pripun kok Prabu? Nenggala pusaka klaninipun Kakang. Pusaka pamune Satru Sekti dicolong karo menungsa. Weh, lah edan. Kok Prabu? Nggih. Panjenengan kula aturi ngupadi wonten ing Ngiring Kilen. Terus kowe Kula tak ngambah dirgantara. Yen Nenggala menika sumunar cahyanipun. Oh iya. Awit panjenengan mboten saged miber kula mawon tak sing ngambah dirgantara. Telek. Ngarep ngece aku ora iso hibur kok. Kulane, malinge ndi mau? Topen juga. Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma. Raden Arjuna Pangeran Janaka rawuh wonten ing Taman Mairakaca. Iya, Sri Kandi, aku arep nyucuh lawan kowe. Sebabipun Aku tak takon, inggih. apa kira-kira kowe lali marang janjimu nalika pun Kakang lan sira wis kepareng kencan semayan jaman Sri Kandi meguru manah kelawan Janaka. Kowe saguh tak kandi urip bebarengan sebaya mukti sebaya mati nanging nyatane apa? Kowe malah nampa penglamare Begawan Durna. Mboten, mbah iki menawi badhe mbangun niku ya gek dibangun ngono lho. Nalika semanten Dyan Arjuna sigra nyandak Wujuding Sela Mapura. rinemet dening Sang Arjuna nalika semanten maringaning Sang Begawan Wiyasa ing Satwarga sinebaraken wonten ing Taman Mairakaca. Kaelaning jagat gaweaning para dewa Taman Mairakaca isa pulih kadewingiune. Ora ana ron siji ingkang gogrok wonten ing Bantala Jula menggalih Sang Para Sri Kandi wau. Pangeran. Atopen, mat nyata Maduka tetimbangan kula. Maling. Mangga anggro sesumbar mawa lindhu bumi gonceng. Kowe sapa Kisana? Menika Raden Arjuna. Iya. Kula pun Raden Supali. Supali Inggih. palatamu mrene apa? Kula menika sampun blaka suta kemawon nggih. Kula sampun nyidra pusakanipun Sinuhun Prabu Baladewa wujud Kyai Nenggala. Sakmenika
Kiai Nenggala kula pasrahaken wangsul lan keparenga sak mangke kula nyuni dipalilah kula badhe suduk sarira. Pangeran Janaka menika kenging menapa lakon dadi suduk sarira karepe dhewe. Sri Kandi, Kula wonten dawuh. iki wis tak sirep, tak walik tingali. Dheweke maling yekti sejati arep ngayonake marang sira. Ngaten. Iya, Jagat. mbok ya ora bengak-bengok. Ora bengak-bengok piye? Rewel. Ngene salah, ngono salah. Maling, maling, maling. Lah iki pusakaku. Wah, jan wis. Wah. Wah. Dicolong menungso. Wah, Yata laruta saking gudha sanggara kula yen tan mutusa sang Sri Koko Prabu Arjuna ya inggih. wis kasembadan nggonmu mbangun taman Merakaca. Koko Prabu inggih. Lan Sri Kandi wis saguh ngladeni marang uripmu. Inggih, inggih Koko Prabu kula sampun sagah ngladosi suwita dhateng kersanipun Pangeran Arjuna. Wah, penting aku wis entuk pusakaku bali meneh Kresna. Delok-delokan maling kae mau. Inggih. Menika Arjuna ingkang damel maling menika kula wau mati. Ngono. Inggih. Lah banjur Temah suduk sarira piyambak ngagem pusaka panjenengan modar. Imbuh kil meneh. Wela Arjuna. Wah. Mangayo bagya seketuju ngurungke. Wah. Ya. Yen ngono tak tetepake. Anak Prabu Ndrawati. Kula wonten dawuh paman, anak Prabu Baladewa. Kula wonten dawuh paman Prabu Pancala. Kula tetepaken Sri Kandi dados jodho dawuhipun Arjuna. Wah. Nyuwun pamunten. Nyuwun pamunten Raden, kula gandrung sanget kalian wujudipun pusaka aran Kyai Nenggala. mbok menawi paduka Raden Arjuna keduka kestu lan kersa maringaken ngampil dhateng ngabdipun Supala. Kowe Prabu Supala. Inggih. Koko Prabu Baladewa. Piye Arjuna? Prabu Supala menika kumacel kepengin nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala. Yo rene. Wah, matur nuwun. Nggih. Pun tahun-tahun niki kula yempeke. Janaka, kula Koko Prabu. Kowe nggawa kere ponakan to? Beto. Bagong. Ada apa? Rene. Bentar atuh. Lagi jalan nih, bener-bener dah. Gong. Omah macak dadi Benyamin. Benyamin. Gimana? Kuwi Bathang Ratu kuwi dibuang. Oke. Dibuang. Enggak. Pusaka Nenggala balik ke ngresaku. Baik. Trek.
Sini yo. Iya. Perlu bantuan. Wah, celemongan omongane ora. Ini gotong bareng. Oke. Ah, anu ora. Lawuh, Tru. Wah, udeng wong ding iki, Tru. Arep neruske Sumanto ya kowe. Sumanto ki nek ning cerakku kono ki agen BRI. Ngawur ora. Nih gua balikin, nggak butuh gua pusaka kayak gini mah di rumah kintalan, bagoran atuh. Ya kaya kowe. Rumangsane apa kok ora? Nggih anak Prabu Ndrawati, kula paman. Kula aturi nyekseni lan jagat kula aturi nyekseni. Anggenipun Sri Kandilan Arjuna mangun bebrayan badhe langgeng salamining gesang.